sembah nirengun kapurba sang muruping rat sahananing kang Swartata Pitana manengge negari Pandita kang kaeku Adidasa Purwa. Basa iku marang sawijadini widasa 10 Purwa kawitan. Sanadyan kathah titahing Jawata ingkang kaungkul ing akasa sinungging pertiwi nabiting samudra kathah ingkang sami kanggo nuraras. Nanging datan kadinegari ing Ngastina ya negari ing Gajahwaya. Ya Gajah Ahwaya ya Gajah Waya ya Liman Benawi. Mila hawasta nagari Ngastina pranyata papan ing kono dhewe nguni kang yasa jejuluk Prabu Hastimurti. Gajah Waya Gajah Ahwaya Gajah Waya Liman Benawi sadèrèngé dumadi para jayekti papan ing kono dhewe kunane tilas kadaton ing Dewi Panggo. Kinarya kangge pambukaning kandha tuang upadya negari satus tatanan tu kekalih sewutan jangkep sadasa. Nagara kang panjang punjung pasir ukirla jinawi gemah haripah karta tata turaharja. Panjang ducapanipun njulur kawibawani pasir samudra ukir gunung. Dene negari hanging kurai pagunungan ngringaken Benawi nengenaken pasawahan ngayunaken Bandaran Agung. Loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku. Gemah kathahing para jalma ngamonca ingkang samiyoga bilih beting praja katingal jejel hapepet aben cekipung taritis papan wiyar kadang arupa inggih awit saking raharjaning praja. Ripah tondole kuning para dagang layar nangkul do kang samul mintiris yang tanah pirati rindali diri datan wonten kendhati labetan wonten sangsaya ing dalan. Karta tondok kawula padusunan samiya hayam tentrmatine. Mungkul pangoleng ketanen pitik wentan wonten cinan canganing wanci awan aglaring pangonan sirup surya mlih menyang kandange dewi-dewi. Raharja ping parang muka pramanti bupati samya kuntap kautamane dibiwirita mutan sanjunjunge dening praja menyang luhuring nata. Dasar nagari Ngastina gedhe bori. Padhang jagate dhuwur kuku syabda kelawan kuncarané tur kasusuring manca praja. Datan hamitungaken negari kanan kiri ingkang samya semuyut nadyan tanah sabarang kathah ingkang samya semamita datan krana bandha yuda mung kayungin piyaning kautaman. Pendhaan Tarma Sasem nyepasuk bulut bekti ngawujudi glondhong pengareng-areng. Peni raja peni guru bakal guru dadi ngaturaken putri tandha lintuning sih katresnan. Undang diucapno jujul ing sang nata kang ngergani praja. Ate juluk sang nata Prabu Anom Jaka Pitana. Ya Prabu Jaya Pitana. Sri Gendari Suta Tresna Rastra Siwi Prabu Kurupati ya Prabu Kurawendra. Mila dijuluk Prabu Anom Jaka Pitana. Yekti sang nata maksim Buddha sampun mengku negari. Prabu Jaya Pitana Rendra Rasa ing pamuja. Gendari Suta sang Prabu Atmajaning Dewi Gendari Tresna Rastra Siwi sang nata Atmajaning Nerpati Tresnarata. Kurwati benjang Barata Yudha dadi pandhikaning para senopati Kurawendra ngrateng radasatus ingkang kasasaban manudya sajikun inggih Dewi Dursilawati. Nalindra Ngastina Mahamektanimita Dharmahita Sarahita Samahita lire
karomlah kapanditan remelah pangadilan sing sunah kaprajuritan maras diring tata krami Nalindra guna ing aguna tangendak gunaning jalmi luhur datan ngungkul-ungkuli andhap tangkasuring lelabetaning sang nata paring sandhang kawedane wis pangan wong kaluwen natulung teken wong kalunyon malayake wong sakit kinyane sukaning prihatin sarta ngasta semu bidadana dendra lampahing pangadilan nindakake dana wasiasat liri datan ambau kapini lamun wis leres kapidana datan mawiwigi ringo-ringo sanadyan to santun yang ragu pinatrapaning pamisesa Narendra Mahambek berbudi bawa leksana liri berbudi anggan jarang melalui sudah bawa leksana apa ingkang kadhawake datan ke ingun satetek lampahan lamun to ginunggu nguluring utawa nyuwaring jajahan kaya syarat tri datan untuk pedhoti pinunggil kang amrung kawis sinigen nuju hari ning sumpa sang Prabu Nyasindwa kaning stinggil binatura to lenggahaning dampar denta pinalipit ing kancana pinadhing werna kagelaran babut permadani sinebaran sari-sari ginantu widuli sajebat kasturi kaya porparekan kang ampil upacara kapraban bebek mas mintrok mas banyak dalang sawenggaling hardwalika kacemas dipanggo ingkang sarwa rukmi katingal sang nata kinebutan ari manyura saking kanan tanah pikiring kungas nggambar gandaling sang nata nganti prating panguraan Jawi Sirna candraning ratu yen ginanto yayah Bathara prabancaning jwantah kaya para widodari Rep sidhem permanem tan wonten banek walang salisi gegodhongan datan obah angin tan lumampah mung lamat-lamat kapiarasa swaraning pradangga mangranging binarung panglik ing waranggono kang manyut-anyut kasambet ojeng kukil kang mencang waring anak dikya gemlak pandi geni kemasan hanambet kayane suwang-suwang pating calengkrang pating calengkri mbak gandiri mandyaraga ora dadi sarum malah dadi hasri suning pasiwakan nanteng mangke sapa kang kepareng cinaker tenggah lawan sang nata nggih menika warnane Ujangganing praja pandhita ing saka lima pewarap Dahyang Durna ya Dahyang Kumbayana ya Baradwaja putra ya Sang Wipra ya Sang Waradewija Datang kantun kadhep warang kaning praja Rekmawati Harya Sengkuni ya Pati Harya Sumanja Sang Trikantalpati ya Radyan Swala putra sawetawis pinara ing Prabanum Jaka Pitana dereng nganti ngunandika katungka praptanipun ingkang Rama Sang Terpati Drestarastra kagiat Prabanum Jaka Pitana gyah ngacarani dhateng rawuhipun ingkang Rama mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos sing ladhi mangken tanpa sireng dalem ingkang umah mas wirmuruting langit Pakyan sarwa mandek tawing nyosinawung
sasat sekaro sinuju ungyan Panuwati Siritina ning pasewakan busana sutra maneka sepek puspiteng utyana nyuwang panjarahing sarwarukma
renggeng manik nawaratna Prabanya sumirat Om Kunyaring tejo liweran raras kang lenggah ning dampar kancana lir Bathara Wisnu Sumorot Prabanya Gumelar angebaki Kang samiwa sumewa tinon kadi samudra pasang kang samiwa trapsila Cilengkang sabto pangandika sang bupati Nun jering sawetawis dang musara Paduka Kanjeng Rama putra Paduka kula ngaturaken pasgahan panakrami saha ngaturaken sumuming pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap pepadanipun Paduka Kanjeng Rama ingkang rawuh wonten ing Pendhapi Siti inggil ing nagari Ngastina. Putraku nggih Kurupati. Wis tak tampa banget ing panariman ingsun sira kulup ngaturake pambagya kelawan pangabekti ndadekake gedhening penggalihku. Ora liwat amung bali pangestuning pun bapa tumrapa marang sira kulup. Kawula nuwun inggih. Kacadhong ing tangan kekalih
Kula pun diwet mestaka mugi dados jimat paripih paring pangestu saking Paduka Kangjeng Rama. Gurupati. Nuwun dereng sawetawis dangu sarawuh Paduka Sang Narpati. Kula mboten kantun ngaturaken kararjan mugi gonjuk wonten ing sandhaping Paduka Sang Narpati kula non. Penemban Begawan Durna. Kaya wis ingsun tampa banget ing panerimaning ingsun sira ngaturake pambagya lawan panjenengan ingsun. Ora liwat pangastawan ingsun tumrapa marang Sang Panemban. Kawula nuwun inggih sanget anggen kawula nampi dhuh Sang Narpati. Nadyan kula mboten kantun. Kakang Narpati Ripaduka pensengkuni ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pada. Yayi Sengkuni ya wis tak tampa banget ing panerimaning ingsun sira ngaturake pangabektian dadekake gedhening atiku. Pangestuku tampanana Sengkuni. Kacagenging tangke kalih kula pundi wonten mestaka mugi dados jimat paripih paring pangestunipun Paduka Kakang Narpati Sengkuni ya. Andadosaken suka gembiraning manah. Rawuhipun Kangjeng Rama wonten madyaning Mani Mandapa temah kamrbawani dhateng hasri sening pasewakan. Mboten montra-montra Kangjeng Rama ingkang rawuh persasat Jawa tunge jawantah paring kanugrahan dumateng ingkang putra sakadang. Urupati. Namung sasampunipun satata lenggah Kangjeng Rama daya-daya putra Paduka Cimadong dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi keparingipun Rama bebasan Hanjanur Gunung kadengaring kepareng miyos saking kadhaton. Lajeng manjing ing madyaning Mani Mandapa. Kurupati iya. Memper menawa sira ngarani Janur Gunung kadingaren jeneng ingsun kepareng miyos sangka kadhaton. Munggah mring siringgil pepanggihan kelawan sira kulup sak sedulurmu kabeh. Wigatine kajaba aku paring puji sesanti marang sira saagengmu. Sanadyan ingsun ora nyumurupi kanthi padhanging netra nanging kepengin banget ingsun bakal ngrasakake kanikmataning swasana ing Pandhapa Ngastina hawit selawase kowe kuwi. Mangkunegara Ngastina lan selawase kowe kuwi Siniwaka. Aku durung tau nyumurupi. Anakku durung tau ngrungokake kepiye mungguh swasana jroning kowe Siniwaka. Kula nuwun inggih. Nanging kaya ngapa banget bungah rasaning atiku. Katitik aku midhanget sabdaning Yayi Penemban Durna aturing Yayi Sengkuni lan gumrenggenging kabeh ingkang padha ngadhep. Iku wis nuduhake menawa putraku Duryudana anggone angasta pusaraning praja tan perbeda kaya jeneng ingsun nalika magisih ngrenggani negara Ngastina. Gurupati. Kekudanganing pun bapa marang sira kulup saan anakku kabeh. Dadi wong sing mulya. Dadi wong sing wibawa. Dadi wong sing kajen keringan marang sesamaning titah. Aja ana ingkang ngalahake pangaribawamu. Dadi wong pinunjul. Dadi wong kang mapaki jagat bisa memodo marang dewa. Dasare Patih Sengkuni kuwi baut micara pinter milu tembung marang sesamaning titah. Saya ing babagan ngeming-ngemingi kuwi ora ana kaya Patih Sengkuni. Mula nggih mulya uripmu kuwi gegandhengan kunca karo Sengkuni. Aku melu mangayi bagya kanthi banget. Ya awit sangka trekah lan tumandang isi Sengkuni nggone tansah ngluhurake marang kowe ndadekake Nyang Kurupati. Biswa dadi wong kang pinunjul. Biswa kondang ngungkuli bapakmu nalika jaman aku dadi ratu. Kuwi kekudanganipun bapa.
Ning aku percaya ya wis sangka kowe amung tasah cecaketan karo si Sengkuni kuwi mau mesti bakal kasembadan kabeh apa kang dadi pengajapmu. Amarga ya sangka olah kridaning si Sengkuni lan ature si Sengkuni. Yekti bakal bisa milut marang adi-adimu satemah bisa semuyut marang sira Kurupati kang akhire dadi wong sing kondang ngungkuli aku. Kula nuwun inggih. Ing yawe saking pangestunipun Kangjeng Rama mugi netesana sedaya dawuh pangandikanipun Rama Prabu. Kula Kurupati ya. Nanging aja dadi atimu Kurupati. Sakwise aku mengalembono marang sira lan ngalembono marang peperintahanmu dina iki tibaning padha anggonku nyumurupi kowe dadi ratu ngembat peperintahan ki mau malah ora ndadekake seneng ing atiku ora ndadekake seneng ing penggalihku sababipun menapa mara maju tak jarwani Anjrah ingkang puspita arum kasiliring samirana mre Sekara kadung ko ngas kandanyo maweh rarasrenaning driya Urwati wonten adawuh Sengkuni nuwun kula mara maju aku arep paring dawuh inggih nuwun inggih sakabehing ucapmu sakabehing tembungmu sakabehing wicaramu kang manis biyen kuwi tibaning padha mung pulasan kabeh tibaning padha mung sunggingan kabeh tibaning padha goroh kabeh kowe kalingan ora nalika lakon bali golo-golo jroning kowe nganake pesta kelawan adi-adimu Pandhawa kinarya kanggo pakurmatan nggone Pandhawa bakal ndak serai keprabon Puntadewa ndak pasrahe negara Ngastina. Sengkuni usul supaya sakjroning bakal pasrah negara kuwi nggone masrahake aja nganti ana jroning negara nanging supaya diwisuda diyasakake bali wangunan kang sarwentah. Diyasakake wangunan kang sarwedi. Aja nganti ngujiwani. Lamun tadi nonton sok sapa wae kang padha nekani marang serah-seraning negara iku. Nalika biyen aku durung ngerti yen sak temene tembung kang kaya mengkono iku mau mawa wisa. Aku nglilani usule si Sengkuni
Aku nglilani usule si Sengkuni. Tak lilani yasa bebale ana ing tengahing Waranawata. Entek pirang milyon, entek pirang yuta aku dhewe ora ngurus. Marga kabeh kuwi mau wis tak pasrahke marang si Sengkuni. Nanging jebul tembung kaya ngono mau mawa wisa. Tembung kang empuk, tembung kang manis nganggo mlengah-mlengeh kuwi tibane mawa wisa. Ora ngerti menawa Sengkuni wis segedhek saanthuk kelawan kowe Kurupati. Ora ngerti yen Kurupati karo Sengkuni kuwi wis gandeng tangan budidaya ing bab lelakon sakteruse. Ketitik. Jroning Pandhawa setengah padha pesta ana ing tengahing bali. Jroning Pandhawa pesta ana tengahing bali ora nyono balene kobong. Balene kobong. Nalika semono padha bingung sing ngobong balene kuwi sapa? Kabeh padha tuwuh tandha pitakon. Lamun sing ngobongi Pandhawa, mongko Pandhawa ki padha pesta. Yen sing ngobong kuwi Kurawa, mongko sing yasa bali kuwi Kurawa. Kuwi biyen padha tuwuh tandha pitakon. Sing gawe rusak kuwi sapa kabeh durung ngerti. Ning suwe. Nanging suwening suwe saya cetha, saya ngeglo, saya ketara. Wong kang lethek budine karo wong kang resik jiwane kuwi wis ketara kabeh. Apa buktine? Sawise kelakon bali diobong, Pandhawa dikabarake mati. Marga tengahing bali ana bangke nenem cacahe. Ana bangke nenem cacahe kadakwa iku bangkening Pandhawa saibune ya Yayi Kunthi. Kowe biyen nangis rugu, aku isih kelingan. Kowe nangis kaya bocah cilik. Nangisi menyang patine Pandhawa. Nanging tibaning padha nangismu ki mung pulasan tok. Nangismu ki mung sunggingan tok, ora tumus batin. Tata gelar mripatmu brebes nanging batinmu bungah. Batinmu seneng marga rumangsa yen wis kelakon kasembadan pengajapmu ngrusak nyang adimu Pandhawa. Apa sababe nganti ingsun nyumurupi kabeh lelakon kuwi? Marga ya nadyan aku iki digedhingi wong akeh, ora kita mung sak tengu ana sing tresna menyang aku, ana sing mesakake nyang aku. Amarga rumangsa diombang-ambingake alam pikiraku, rumangsa diorak-arik penggalih ingsun. Suwe-suwe aku ngerti. Sak temene kahanan kaya ngono kuwi mau mung ana sing budidaya. Bareng tak rasa jebul kuwi mau mung mamrih lelenggahan. Mamrih kamukten. Apa titikane? Bareng Pandhawa kabarake mati. Bangkene mok rukti. Kowe banjur nangisi marang jenenge ingsun supaya kowe diwisuda dadi ratu. Nalika biyen anggone padha matur nyang aku ki dhisik nggonku njemenengake kowe. Kelakon kowe tak wisuda dadi ratu. Dipati iji ajek Sengkuni. Pati ora malih Sengkuni. Wiwit aku dadi ratu nganti kowe dadi ratu ya isih Sengkuni. Golongane awet Sengkuni kuwi. Bareng aku wis bubar dadekke ratu kowe lagi ana sing matur yen setemene kaya ngono kuwi mau ana sing ngreka, ana sing budidaya. Para adik-adikmu padha semuyut, padha sungkem, padha mangayi bahagia sabab wis diolah karo si Sengkuni.
Sabab wis didandani Sengkuni, sabab digula wentah karo Sengkuni, sabab wis diwenehi bayaran gedhe karo Sengkuni. Mula kabeh padha jemurung mangayu bagya marang lekasing jeneng ingsun duk nalika misuda marang kowe. Ning apa buktine? Sejarah nyebutake kanyatan wis ketok melok-melok. Sapa kang srei bakal mati. Sapa wong kang jujur bakal subur. Nggih. Pandhawa ora mati. Pandhawa ora mati malah padha mertapa, padha sesirih, padha prihatin. Dina iki wis wanci timbul, wis mapan ana ing Saptawarga. Kumpul kelawan Yang Amulya Rama Penemban Gawan Abiyasa. Oh. Urupati. Ora nyono ora nglegewa lamun kowe duwe dedheran ala karo adi-adimu Pandhawa. Mongko nalika jaman wong tuane Pandhawa dadi ratu, kowe padha isih cilik kabeh, kowe padha digula wentah kelawan Swargyai Pandhu ya bapakne Pandhawa. Ning kena ngapa kok kowe banjur ora nitik marang labuhaning pamanamu Swargi? Kowe malah budidaya bakal ngrusak marang turun saka Yai Pandhu. Tibaning padha pelengah-pelengeh mumeh-sameh semung ana tata gelar. Layak to layak. Nalika jaman aku dadi ratu ora bisa tentrem swasana amarga mung dijegali marang pakarti kang Candala. Urupati maneman. Yen nganti bab iki nganti kedlarung-dlarung nganti kedaut-daut eman-eman Gurupati. Mara coba saiki yen kuwi arep ngololo Pandhawa sing endi? Tuduhna. Aturna. Endi alane si Pandhawa tumrap Nyang Kurawa? Wiwit bebayi nganti padha diwasa Pandhawa ora tau ngusik apa-apa. Ana bab apa wae mesti dipadhangake ngarep ing antarane Pandhawa lawan Kurawa nanging tibaning padha malah kowe sing jalari Sengkuni sing menehi urup-urup hamung tansah hanget dukumba ing antarane Pandhawa lawan Kurawa. Gurupati. Bares kures Blaka Suta blak kotang terus terang. Kowe dadi ratu ana Astina iki ora sah. Kowe jumeneng nata ana negara Astina kuwi ora sah. Sebab nalika biyen aku ki ya mung ratu wakil. Aku ki biyen ya mung ratu wakil. Lire. Nalika jaman Yai Pandhu arep seda wis meling karo aku. Jroning Pandhawa padha isih cilik. Jroning Pandhawa padha maksih timur. Aku kinan makili jumeneng nata. Ngenteni sak gedhening Pandhawa. Kuwi aku ya wis setuju. Aku ya wis tapak asma. Dadi biyen aku dadi ratu ki ora ratu kang ngasta wenang kabeh. Kuwi ora. Aku biyen ki mung dadi yuwa raja tegese ratu wakil. Makili ngenteni sak gedhening Pandhawa. Ning ora ngerti jroning Pandhawa melu aku. Kowe mung tansah mbudidaya arep nyirnakake marang Pandhawa. Nadyan to tumindakmu mau ora sangka lekasmu dhewe. Nadyan to tumindakmu mau ora sangka krentekmu dhewe nanging ana sing ngurip-uripi. Ana sing dadek-dadekake ya kuwi si Sengkuni. Mula nganti ketelah teko saiki
Ngendi nggon ngendi papan kuwi anggere sengkunine isih ora bakal tentrem selawase. Nadyan kuwi ipeku dhewe ning aku ki gandeng wong kang blak kotang terus terang sapa Allah tak alani sapa becik tak beciki. Ning yen pancen aku ki isih ngemong karo sing jenenge Sengkuni kuwi isih ngemong. Coba upama aku ki ora ngomong apa Sengkuni wis ora diglandang nalika zaman alami Gandamana luweng. Kuwi aja aku sing njalukke pangapura, Sengkuni ki wis mati zaman Gandamana luweng. Mestina ketekan paramuka saka pringgondani ngurut yang pringgondani. Gandamana ngadoni pupuh. Tibane padha diyasake luweng dhewe karo si Sengkuni. Karpen Gandamana mati. Kelakon Gandamana kecemplung luweng, Sengkuni banjur sowan ngaturake yen Gandamana mati. Tibane padha pamriye. Sengkuni mung milik pelenggahane si Gandamana. Lho. Kaya ngono leteke budine. Kaya ngono jerohane si Sengkuni. Pancen ora maido, Ger. Sapa wonge sing ora bakal kepilut marang tembunge Sengkuni. Dasar tembung iki kepenak, anggone muni karo lemah lameh, tur diiming-imingi pisan sapa wonge sing ora kepilut. Mula kabeh Kurawa kuwi nganti kena diwilang, sing imane jejeg iki kena diwilang. Saperangan akeh kang kodho kapiluyu, kapilut marang gelembuk manise si Sengkuni. Ning ora nitani kabeh. Kurawa iku ora nitani kabeh. Yen nalika jaman aku durati ratu ki padha diurip-urip lawan swarga Yayi Pandhu ki ora padha niteni. Ingkang mengkono ora ndadekake kudang aku. Ora ndadekake senenge atiku. Ayo mesti wae to, Nggih, Kurupati. Pandhawa kuwi ora nate kewetu tembunge yen pancen ora perlu. Arang-arang srawunge tegese iki arang-arang miyos sangka ing kedaton. Miyose mung mangsa kala. Nadyan mengkono para kawula ing Mestina kuwi kabeh padha niteni. Kabeh padha nitik. Marga jagat wis asung palupi. Wong sing rusak karo wong sing arep mbangun ki menang endi? Kuwi padha ditenono nggih kula kabeh. Yen pancen wiwit biyen mula aku ora duwe gegajangan bakal ngudang duwe anak kang nalisir saka waton iki babar pisan ora duwe gegajangan. Ning tibane padha malah sangka warisku dhewe ya pamananmu si Sengkuni kuwi. Ingkang tansah ngicuk-icuk tansah mbudidaya supaya kowe picongkrah lawan Pandhawa. Kurwati. Yen kepengin dadi wong kondang aja mengkono tumindakmu. Yen kepengin dadi wong wibawa aja mengkono patrapmu. Awit mukti kuwi nancik-ancik sirahing liyan ora bakal awet. Mukti kuwi yen meres marang ludiraning kadang. Tangih lamun kuwi bakal bisa awet. Apa salahe Pandhawa, apa dosane Pandhawa marang kowe? Kurang nitik kepiye lelakoning Pandhawa menyang kowe? Jaman kowe budidaya patining Pandhawa. Pandhawa lahir batin. Sungkem suyut nyang kowe saadimu. Lelakon Durna adem wurit kowe kelingan apa ora? Mokal yen pancen kowe ora kelingan. Yen pancen ki menungsa lumrah duwe alam pikiran kang genep kowe bisa kelingan lakon kang kepungkur. Kaya ngapa budidayamu nggon arep mateni marang si Bratasena. Kanthi Bratasena tok endemi bareng wis mendem tok bongkok oyot-oyotan tok cemplungke menyang samudra. Dibanduli watu.
kuwi yen ukuran menungsa lumrah mesti matine tan kena ora. Nggih. Gandeng Pati kuwi durung teka mangsa kalane. Gandeng Pati kuwi durung pancine. Bratasena entuk pitulunganing Bathara Naga Basuki. Entuk pitulungane Bathara Naga Basuki. Bisa wasangka ing bebandan. Bisa metu sangka ing pami loroning para Kurawa. Mentas saka segara malah awake seger waras. Malah dadi wong kang pinundhul, dadi wong kang kawok ngrep pengalembaning kabeh para kawula. Lho. Dadi wis genah lan wis cetha. Yen bejo cilakaning menungsa iki dudu menungsa sing gawe, nanging tetep kuwi sing ngasta sing gawe jagat. Mbok dibudidaya patine dibudidaya ringki. Ning yen pancen sing gawe jagat wis mayungi. Sing budidaya mengko bakal keweleh dhewe tak kandhani. Kowe kudu duwe adeg-adeg sing kuat. Kudu duwe lambaran sing kandel. Lamun to menungsa urip ana ngalam donya kuwi ana sing nguripake, ana sing nglakokake, ana sing menehi pangan. Dadi aku kowe kabeh sengkuni barang kuwi mung saderma lumaku, saderma lumadi. Ngono. Dadi nek kowe iki ngongso-ngongso ngangah-angah. Mung mamrih kamukten. Mamrih enak kepenak. Mamrih apa wae sing bat. Bisa muktekake menyang kowe. Ning yen dalanmu kuwi kurang prayoga, nggih. Jagat kuwi ana hukum telung perkara. Hukum lahir, hukum batin, hukum karma. Hukum lahir sing asta Nara Praja, hukum batin sing asta kang ngangkari jagat, hukum karma, hukum kodrat. Wong nandur bakal ngunduh, wong utang bakal nyaro, wong nyulih bakal ngulihake, becik ketitik ala kawistara wong temen bakal tinemu. Kuwi kabeh ana. Mula nggih. Mumpung durung gegeden dosa. Mumpung durung gegeden keluputan ala nadimu si Pandhawa. Prayogane gandeng Pandhawa wis timbul. Astina saiki kudu mok balekake nyang Pandhawa. Ngestina kabeh sak jajane iki balekno nyang adimu Pandhawa. Aku percaya. Yen kowe ngel balekake negara Ngastina sak jajane menyang Pandhawa, Pandhawa ora bakal gawe sangsaramu. Pandhawa ora bakal gawe kapitunanmu. Mesti bakal mikir nyang kowe yen pancen kowe gelem dipikir lan nitik karo wong sing mikir. Dene yen pancen kowe puguh nggondeli negara Ngastina sak jajane. Aku ora tanggung lakon iki. Yen ana apa-apa aja taren aku. Yen kowe kuwi ngelingi anakku kudu manut apa kang dadi dawuhku. Lah saiki mung kari milih, kowe pilih manut aku apa pilih sengkuni? Nek pancen kowe manut aku bakal mranata kang tumuju menyang Karahayon. Tumuju menyang sepadha-padha supaya bisa adil ing antaraning Pandhawa lan Kurawa. Dene yen pancen kowe arep nggugu pakartine si Sengkuni karepmu. Nadyan kowe kuwi anakku ning aku ora wenang nguwasani kowe. Aku ora wenang murba menyang kowe. Kowe wis gedhe, wis duwe alam pikiran, wis dudu bocah maneh. Aku ora pantes ngemban kowe. Ora pantes njuju-njuju kowe. Ora pantes ngempit-ngempit kowe kari kowe kang dadi pamilihan. Yen pancen kowe manut marang kang dadi tembungku, aku saguh ndandani marang kowe, saguh nuduhake marang Anjok menyang kamulyan. Miwa dene yen pancen kowe manut karo si Sengkuni ya pamanammu kuwi, aku wisuh dina iki. Siang Pantara Ratri mung cipta pukulun
Sana liwan kaeksi Mila katur Kang Jun Domane Prasasat rageng Ulun kang sumembah mung gwing Padanto Prabu Miwang kagungan to sing sim sasat sampun prapti katonas to pukulun lat tenoro pati Rama diwaning sun ing sak pandurat datan mebah datan musik Prabanom Joko Pitana. Ing mangke dupi nampi ingkang dados dawuhipun ingkang Rama. Namung guguk memelas kawontenaning Prabanom Joko Pitana. Ing batos nguduraos tan kanyana lamun nampi duka saking ingkang Rama. Mangkono berbel wijiling waspa kanthi pegat-pegat kang dadi aturi. Rama Prabu sesembahan kula Rama pepunden kula paduka Rama ingkang dados mustikanipun ingkang putra Driyudana ingkang dahat kula bekteni ingkang dahat kula sembah ingkang dahat kula ajri wis aja kokean dahat. Aku wis wareg bab dahat kuwi. Pirang rambahan kowe ngaturake dahat. Ini ya mandhek dahat kuwi tok. Nangismu ki mono tata gelar. Saiki aku wis ora percaya meneh karo wong sing nangis, karo wong sing ngalem, karo wong sing guyu. Marga tak jupuk adat lebya sing wis arep kowe iki guyu, kowe ngalem. Kowe nangis yen pancen lahir batin kowe ngaku nyang aku kuwi tuduhna kanthi karekat lan tumindakmu. Ora susah ndak tak kakan wicarane. Ora usah ndak tak kakean omongane sing baku tumindakmu kuwi tuduhna yen kowe tresna menyang wong tuamu aku. Paman nun kula. Piye paman? Nuwun kepareng sik sing kundi aja kandha sik. Aku durung menehi wektu karo kowe. Kowe linggih sing kepenak matno lek mulinggih. Inggih. Yayi Durna. Nuwun timbalan kang ngadhawuh. Nadyan kowe iki biyen dikondhangake elek. Nadyan kowe kuwi biyen dikondhangake demen ngeduku mboning tibaning padha malah kowe Gawan Durna sing katon mutiaramu katon sorotmu
Eling-eling kowe kuwi guruning Pandhawa Kurawa. Tumindakmu ora bakal mban ciladan. Tumindakmu mapan ana tengah. Sapa luput tok luputake, sapa bener mok benerake. Ora kendhat nggon masung pitutur nyang anak-anakmu Pandhawa Kurawa. Mula sakabeng tembungku iki mau saringen. Apa sekirane ana sing natoni lawan Kurupati